Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak kalian Ibu Desa Mindu Gading. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem Ibu Lurah nggih. Ibu Lurah ugi perangkatipun. Mboten supe dalam aturaken kagem Bapak keamanan, dan tidak lupa selamat malam buat sabu-sabu semuanya nggih. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas diparingi dewa tresno. Loro
pengen aku sewu loro bakal tak lakoni Abang sawiji sing tansah tak ubengi aku satu lan laten angenteni yen wong kono yo bareng ketoko ayo marang dewa tresno Duh dewa kebangetan tresnaku kaya opo dinas sing tak tresnani bojone wong kok Mas ora kena kuwi ora Mas bisa Wes ditenggu aku lan ngenteni kalau aku tresno ananging loro-loro iki saya ora kuat aduh mas aku kudu nikah yo dalam Kang Mas aku tresno siramu ora nyono yen wis telat dekatku Sepo kowe wis ana sing kuwe aku bingung kok ngene dadine sing sabar ya Kang Mas tepuk sebelah tangan janji dan sumpahmu ini aku udah tresno sehidup semati demi cinta pengen aku seribu cara bakal tak lakoni sawiji sing tansah tak ugeni aku kok sabar lan telaten angenteni kono yo bareng ketemu ayo turun marang dewa tresno marang dewa tresno nggih Mas Dewa Tresno sampun nggih matur suwun ning Ika tebangipun Dewa Tresno Dewa Tresno nggih kalau wau sampun ngaturaken matur suwun dhumateng masyarakat Udideng Mindu Gading Mindu Gading dalam Nggih. rangka acara sedekah. Sedekah desa Wis kurang lebih 5 tahun kalau nggak salah. oh nggih Budi Wijaya tidak tampil di sini. Alhamdulillah ning dalu niki tinimbalan malih. nggih berarti tahun depan nggih mriki malih nggih nggih Bu Lurah nggih terima kasih Oh. Gini monggo langsung elok banget monggo suarane. Monggo ning dipun aturi Bapak utawi Ibu Kepala Desa. nggih Ibu Kepala Desa menawi ngersakaken lagu monggo mriki Bu Nggih monggo. Monggo Ibu Kepala Desa. Bu Nah, pripun dereng siap nggih menawi perangkat desa monggo monggo dipersilakan. dipersilakan tasik Nggih. terima tamu kados Mas Oh nggih. nggih Gini
Budi Wijaya tampilnya beda dari dulu-dulu. Nggih. Ada musik dan gamelan kita padu menjadi campur sari. Wis yo iki Lengkap gambarnya. nggih Mas sakniki Lengkap. nggih. Versi modern Versi yang terbaru. model dulu almarhum Abah Sahid. Nggih. Sekarang pimpinan panjenenganipun ning sinten? Abah Didik Purwanto alias Mas Gundul. Mas Gundul. Wiyantune walah Walah, gandet lencer kuning Mas. nggih, elok banget. Elok Wiyantune. banget. Elok niku sae. Saya nggih elok. Elok. Saestu elok. Ora ikut. Monggo pripun Ibu? Pripun Bu? Bu Lurah, sampun siap napa dereng? Dereng. Dereng. Monggo kasih satu lagu malih. Derek, monggo. Oke Bu, kepala desa kali Bu Dewan, ngoten. Oh nggih. Pripun Bu? Bu Dewan. Dereng. Dereng ya Mas. Oke, monggo. Dibaringi lagu terbaru nggih Mas? Monggo. CEO lagi menyamar. Oke. Cek tas ngeblek iku Mas. CEO malam ini menyamar menjadi Sinden. CEO nih gelungan Mas. Kayak aku aslinya bayi tertukar ngene iki Mas nyamar aku. Nggih. Elok. Elok. Elok banget pokoknya Mas. Elok banget, sae banget. Oke, luar biasa. Dengan kembali Budi Wijaya. Yang di belakang dengan kembali. Hoi. Lodrok. Budi Wijaya lagi. Aduh. Sapendino aku kepikiran sampai kapan uripku iki kosong. Sapendino aku membayangno suke pondok pojok ora rekoso. Tapi aku bukan putri yang tertukar ataupun memiliki angka 3 miliar. Tapi aku bukan raja kaya raya atau pemilik kios 3 miliar. Sapendino aku kepikiran sampai kapan uripku iki rekoso. Sapendino aku membayangno bojo limo suke pondok rekoso. Tapi aku bukan raja kaya raya atau CEO yang sedang menyamar. Tapi aku bukan putri yang tertukar atau pemilik kios 43 miliar. Yo, bareng-bareng Budi Wijaya.
di drama Cina. Sampai itu aku kepikiran, sampai kapan awakku iki sengsara. Sampai itu aku membayangno suke kono bojo pintu ra rekoso. Tapi aku bukan raja kaya raya atau CEO yang sedang menyamar. Tapi aku bukan putri yang tertukar atau memiliki 43 miliar. Satu teman CEO yang menyamar menjadi Sinden. Neng sanana. Jen Om Jono, Selamat niki malam. yang di atas Nggih, Bro. minta borok. Bara Sih. lukaku. Gini dari ketua sabu seketua bancang. Jen, Biasa. Abate minta samboyoan. Gampang. Seketua bancang minta pria idaman. pria yang nikah. idaman. Ah. Nggih. Nggih Mas Jono. Iya siap. Jan elok pokoknya. Elok banget. Nggih. Wes. Pokoknya teman-teman sabuku jan wes. Tahu Nggih. deh. Monggo Mas. Monggo Nomor yuk, riyen. dulu. Monggo Bu Lurah kali Bu Dewan kula aturi munggah teng jasana panggung. Ayo yang punya borok. Borok. Lu kamu elok banget.
Sembah nuwun. Nggih. Gini satu bang. Borok lu kanggo sampun. Nggih. Oke, Mas. Ngapunten pemberitahuan nih, ngapunten saderenge mohon dengan hormat untuk yang di bangku saya mohon Bapak nggih turun mawon. Oke. Terkecuali ada izin dari Bapak panitia. Gitu nggih. Jadi- Bulura pripun? Hmm. Kok pun jumeneng nih kalau Mas. Nggih monggo pripun Ibu? Bulura monggo, Ibu Dewan monggo, dipersilakan. Persilakan. Nah. Lah niku Sampun kira nggih. Pripun? pripun Bu? Katose mboten niku Mas. Tasih berunding Nggih. Oh nggih, monggo. Loh kok balik maneh? Kene lho Mas, tak rogono ndek kene kok. Kasih sepet yuk Mas. Yuk, bener cepat Mas. Yuk, yuk. Untuk teman-teman yang grup Warkop Camian dari Balong, Jombok, sampai Jombang, selamat menonton di YouTube-nya Budi Wijaya. Oke, monggo ding. Ibu nggak ada kersakan tembangipun lagu ini pun apa? Oke, untuk sahabatku, saudara Budi Wijaya Sabu, semuanya matur sembah nuwun. Wes Mas Eko, Pak Breng, Jamian, Jamilun dirimu itu. Mas, Gini. nyuwune warung tendo. Warung tendo. Jelas iki Jamilun kiprah iki. Ayo. Lagi. Keringete wis kaya ngono Oke, alhamdulillah matur nuwun untuk penonton ning dalu niki membludak banget. Nggih, full Mas. Full banget. Luar biasa. Pengen tahu piye pagelaran Budi Wijaya sekarang. Nggih. Yuk, betul Bu. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Tarik Mas. Wareng-warenge. Kopi susu anget-anget, kedang goreng panas pisang, yang disediakan yorong ning meja ya dasarane. Sika lutruke Budi Wijaya, asik asik sindene ayu tenan. Wes kadung dadi langganan emang sing bisa yo diasarane. Ayo Pak, kolani.
Terima kasih. Ning gadis kopi putihan tangga. Gedang goreng panas bisa. Yo disediakeun yoro ning meja yang biasa rande. Nuduke Budi Wijaya. Sindeni ayu tenan. Wes kadung dadi langganan reman sing bisa ngalekake. Ayo abang. Terima kasih. Madam. Ayo Mbak Tika, bantunya dong. Tika. Jalan-jalan ketarik cakep. Budi Wijaya loh dek, paling menarik. Asai. Anget kopi susuri kompok radia. Gawe awak segar lan uga tembak goreng iki aja kedo ati lione kurang enak kurang ibu langkian rigo. Iya. Mbak Meni. Siapa aku? Ayo madam. Madam. Ayo madam, ayahmu madam. Iya. Mas. Giring. Kita perkenalan dulu ya, Mas. Monggo. Bu, selamat malam. Nah, selamat malam. Kita perkenalan dulu ya. Sama sindenya Budi Wijaya, nggih. Kasih tepuk tangan dulu yang kompak 1 2 3. Yo. Ada siapa, Mas? Kita coba mau nyobain tembang Neng Adis. Sing duwe goyang epek-epek loh, Mas. Efek-efek. Yuk. Niku wau ning Adis, Mas. Sakniki ning sinten, Mas? Neng Sanana. Ning sanana. Ayo seng. Seng. Iki lho barangnya, Mas. Yuk. Ada siapa lagi, Mas? Ayo no si gemoy. Bu, sing gemoy ditokno nggih. Setuju nggih? Kasih tepuk tangan lagi 1 2 3. Yo. Wis siap bocah. Awas. Elo.
terakhir Terakhir. Nenggi Karempo. Akhirnya lo mataku mas. Awas. Sik. Bu kasih semangat buat saya ya, yang kompak pokoknya. 1, 2, 3 tepuk tangan ya. Terima kasih. Ayo adik, ayo. Ya adik. Sudah. Dalam mas. Ibu kades oleh kekel. Loh, langsung ngedap. Sembah nuwun bu. Sembah nuwun, terima kasih. Terima kasih. Angan kopi susu niko Pak Radia. Gini. Nggih, Mas. Tak kasih kesempatan tinggal satu lagu. Wow. Nggih. Piye? Nggih Mas Eko terjadi mau gandeng. Terima kasih ya. Juga Pak Breng, terima kasih. Nggih monggo ning. Nggih mangke pinanggi wonten Bedayan Sekarsari, waktune nggih sampun cukup. Monggo satu lagu. Nggih. Yuk. Pamudutan dari Sekoto Banjang. Yuk.
Tasik dingin. Iki Ding. Pripun Mas? Nggih, betul ibu sampun cekap, mangke pinanggih wonten Budaya Sekarsari. Nggih, Nggih, ngapunten, ngapunten Bapak. nggih, Mbak. Nggih. Nggih, mangke pinanggih malih kok. Nggih, berarti tasik nggak ada utang, bara cinta, bahtera cinta, ngoten Mas. Aman. Nggih. Mangke Ngapunten. apa? Soalnya niki waktune terbatas, Pak. Mungkin Nggih. tasik wonten acara napa, Mas? Tarik remo. Nggih, Bedayan dilanjut Sekarsari. Bedayan Sekarsari. Yang ditunggu-tunggu Bayan Taji dan kawan. Kawan-kawan elok banget nggih. Elok banget. Mami Opa. Si Nggih. Benci. Aduh. Nggih, monggo, Mas. Terus
Oh ya. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kene maning ceritane wis beda saikine riko wis ono dikomo wong liya hangsun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kalane maning ceritane wis beda saikine riko wis ono dikomo wong liya Iki wis kelangan kembang hangsun eman-eman loro rasane atiku loro kutiangan atiku wong liya lilo son coba ngelilakeno masio apot hangsun rasa kelangan nison iki wis kelangan komyang hangsun eman-eman loro rasane atiku loro kutiangan atiku wong liya lilo sencoba ngelilakeno masio apot hangsun rasa